آله فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا وبلغنا واغفر artinya apa yo? Ngrenges gak ngerti lah terus pripun nggih mboten napa-napa cuman kula jenengan iki dungane aja sampai gak temenanan masih yo gak ngerti artine nek misalnya jenengan kepengin gampang monggo donga ndamel basa Jawa wong Jawa sakniki nek donga kan enak-enak jenengan semra mboten ana wong Jawa donga Allahumma cukupana lubeh keluarga sehat niku basa napa Jawa kula mboten saged basa Arab kula gak paham ndamel bahasa Indonesia mawon mboten napa-napa donga ndamel bahasa Indonesia ya Allah lindungi kok sok Bilqis iku lho ya Allah lindungi kami ya Allah sehatkan ya Allah jaga ya Allah sayangi kula mboten saged bahasa Indonesia kula sagede basa Jawa monggo ya Allah paringi rezeki sing kathah po ya Allah utang kula kathah ya Allah jenengan paringi saged ngelunasi po ya Allah anak kula ya Allah jenengan paringi anak-anak kula solih-soliha iku insyaallah direwangi karo malaikat teko mburi iya po asalkan lisan senantiasa mengucapkan berzikir kepada Allah ana jali suman dzakaroni janji Allah aku bersama dia yang senantiasa menyebut namaku kula mboten saged basa Jawa kula saged basa kula saged basa Madura angsal apa mboten angsal aduh Gus teh ancor pesena telur monggo donga ndak mel sembarang dan itu sudah diatur sedemikian rupa tenggene Islam utawa biasanya nek lare-lare donga niku sembarang mboten ana nadae ilahana ilahana semerap gak ngerti nek niki semerap mboten jangan tunggu lama-lama aku astagfirullahaladzim bisa ilahana rapati entos ya pun nyata mawon mengke ilahana ini bagian kulo ilahana ilahana jangan bagian asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah saged ayo mas wajahnya kok kayak gurung mangan kabeh kan gurung mangan ya ono mangan sapa muni nabuh sik iku kaya iki mau ya wis nabuhke mau ya kula tingali ayo ilahana ilahana ajzilana wasyarah lana sudurana waghfir lana dunubana la ilaha illallah monggo asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad mandek kula wau ngomong napa MU-mu N ini
Niki lho lambene muni. Ngarep mau tak delok wis apik. Asyhadu Allah, buri lho mek ngene tok. Wis mek tunak tunuk ngono. Ngeten mawon, biar kula tahu penyebabnya di mana, kula bagi rumiyin nggih. Sebelah mriki regu A. Nggih. Iki sing nyelempit nang tengah-tengah iki regu B. Iki wajah-wajah ngenes iki regu C. Ngapunten ya, iki bapak-bapak mriki kok kaya kuru-kuru. Ayo, regu A. 1 2 3 wa asyhadu. Mantep. Regu A nilainya 80. Apik iku, gak remedi. Ayo regu B. Regu nyelempit. Ayo. Regu B lho njawili kanca-kancane. Ayo melu kabeh. Ayo regu B. 1 2 3 wa asyhadu. Tepuk tangan tuh regu B. Regu B 82. Ngarepe wis apik kompak, buri lo bengong. Ayo monggo regu ngenes nggih. Niku mburi sing ngenes-ngenes sing melu kabeh. Ngapunten nggih. Iki pancene bapak-bapak kene wajahe melas kabeh kok ngono to ya. Ya Allah delok ta yu. Kopi ae sampe gegeden ngono yu. Kakek diomeng. Ojo diomeng nggih Bu nggih. Sakene Bu gak iso lemu. Ya apa iso lemu titik dibentak mencret maneh. Monggo, regu bapak-bapak. 1 2 3 Wis gak apa-apa, gak usah dipaksa, Pak. Ano teko. Sing kene wis semangat kono lho sampe bengong kabeh. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Sing penting ibu-ibu muni asyhadu Allah, ngoten nggih. Sing muni kula dongakne saged budal umroh. Yo. Ilahana ilahana ajsilana ata'ana wasyarah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Monggo asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi duja asyhadu Muhammadar Rasulullah. Asyhadu ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah, ya kasep yuyu. Biasanya nek jamaah njaluk pengajiane suwe, biasanya ngeten. Muhammadar Rasulullah. Ngono.
biasane. Berhubung kena wong baron, Muhammad Rasulullah. Ngenes kabeh. Niki pripun sampun ngantuk napa dereng? Sampun napa lanjut? Ya kudune kan Muhammad Rasulullah. Ngono. Hah? Ulang. Moh. Emang nek kula ulang jenengan purun tepuk tangan. Saestu. Ya wis tak baleni bagian akhir. Ayo. Ya Rabbi antal. Siap. Sedaya tangane ngene kabeh. Ya Rabbi antal murtaja. Ilaika abduka qad naja. Farham quluba fi duja. Faghfir lana ya Rabbana. La ilaha illallah. Sedaya asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa iku mau kok? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti yang keluar dari lisan itu bentuknya harus doa dan kebiasaan-kebiasaan yang bagus. Entah itu kaget, loh, nek kaget itu kan spontan. Yo gak iso lo dirubah, bisa. Wong lata mawon dadi gak lata wae iso, apa maneh ngerubah teko kata-kata wedhus dadi astagfirullahaladzim. Kira-kira saged napa mboten? Saged, cuman ya perlu niat. Nek gak niat gak iso. Lah wis kadunge coba jenengan rubah. Saged dipaksa lalu terbiasa. Jenengan kira wong sing pinter-pinter sing bisa-bisa sing iso sembarang kalir tiba-tiba iso? Mboten. Semuanya berawal dari dipaksa lalu terbiasa. Ojo ngoten Bu, dokter mawon nek mboten kulino nyekel pasien saged napa mboten? Mboten. Semakin banyak pasien yang dipegang, semakin jam terbangnya semakin tinggi, semakin larang. Ono wong nyon sewu belajar nopo, semakin dia belajar, semakin dia praktek, semakin meningkat value-nya, yo semakin tinggi juga harganya. Makanya nyon sewu Bu, nek misalnya jenengan kok kepengin lisane dados kebiasaan lisan sing api-api kedah dipaksa lalu terbiasa. Jangan lupa jangan pernah meremehkan keyakinan pada doa. Nek jenengan semerap riyen niku ada orang alim. Dados wonten tiyang alim asmanipun Abu Daud. Sinten Bu? Abu. Sampun ngantuk dereng? Nek sampun ngantuk jenengan sanjang nggih. Makanya kula sampun mboten meksa. Wonten apa kok ndrengges iku? Wonten tiyang asmanipun Abu Daud. Sinten Bu? Abu Daud. Abu Daud niki tiyang alim. Suatu ketika Abu Daud ini ingin melakukan perjalanan jauh. Naiklah perahu, nek cilik arane perahu, nek gede arane kapal. Lah kapal ini ya rapati gede, ya kapal cilik. Kapal ini kapal cilik. Sampai suatu ketika Abu Daud niki pas munggah tenggene dhuwur kapal. Wis jalan, kapal niki jalan. Tret. Abu Daud niki njawil supire kapal. Supire kapal arane nahkoda. Mas, jaluk tolong Mas sampean mundur. Gak pati direken. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.
kum. Waalaikumsalam. Monggo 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 pinarak rumiyin, monggo diunjuk-unjuk rumiyin, monggo monggo monggo. Nggih, ket mau gorong ditawani ngombe. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Sopo ngomong wala ngelak temen rek. Hah? Manten anyar? Apa hubungannya ngelak karo manten anyar? Kenapa? Ngoyo. Hah? Malu Nabi Muhammad. Abu Daud niki mau jawel supire kapal. Assalamualaikum. Mas, tolong mas, sampean mundurno kapal iki. Lala apa kok diundurno? Sampean mundurno. Adik jangan rame ya sayang. Le. Engko tak pilih yang paling anteng tak sangoni. Nah, sampean anteng ya. Ojo rame, engko tak pilih yang paling anteng tak sangoni. Emak nih langsung ngomong met meneng met. Selamat iku sing ndi? Walah. Meneng met. Iya, selamat engko nek meneng tak kei hadiah. Iya, meneng nggih met nggih. Loh, mboten iki piye to? Dipun. Beruntung Bu orang-orang yang punya nama Selamat itu. Kenapa? Soalnya dia apa-apa no ya tetep selamat. Mas yo tiba ya tetep jerungup tetep. Soalnya pancen jenenge orang tuanya menamai Selamat juga pengen keselamatan. Dan jenengan pikir nopo? Assalamualaikum, semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Niku. Waalaikumsalam, muga-muga sampai dia selamat kan. Semoga keselamatan juga tercurahkan kepadamu. Pun balik. Diam ya. Ya, tenang. Bahkan pada akhirnya Abu Daud niki ngomong tenggene supire kapal, Pak, sampean mundur Pak. Lah apa aku mbok kon mundur iku mah kapal wis kadung mlaku kok. Sampean mundur lah. Lah apa? Penting wis sampean mundur. Gak iso iki kapal wis gak iso mundur. Akhirnya apa? Selamat. Aduh. Akhirnya apa? Abu Daud mengeluarkan uang dari tasnya. Seret. Ayo jenengan sing bagian muni seret. Abu Daud mengeluarkan uang dari tasnya. Duit dikekno tenggene supir kapal. Terus mantun ngoten kapal akhirnya mundur. Loh, kapal mundur kok seret iku lho. Nek kapal mundur ya unine gak seret. Hah, serot. Mboten, nek kapal niku kan tuk. Nek kapal gede kan dok. Nek kapal cilik tuk. Kok iso itik iki lho. Akhirnya kapal niki wau mundur tuk. Ayo jenengan sebagian muni tuk. Akhirnya kapal niki wau mundur. Sing kompak yo. Aja kaya pitik.
Ngene, nek ben utuk-utuke bareng, utuk-utuke jenengan tingali tangane kula. Utuk, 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 utuk. Akhirnya kapal niki wau mundur. Mantun ngoten kapal niki wau minggir tenggene tepi laut. Lah iya, kapal niki wau mundur tenggene tepi laut. Jenengan mantuk ditakoni karo tanggane, pengajian oleh apa? Astagfirullahaladzim. Nang dalan disapa karo tanggane, "Mbak, wis teko, Mbak, utuk-utuk." Kapal niki wau minggir tenggene tepi laut. Ternyata nek jenengan semerap, kapal niki wau pas minggir, Abu Daud niki tenggene pocoke kapal, dadi gak mudhun. Ternyata ketika kapal tadi baru berangkat, Abu Daud itu mendengar ada orang bersin. Nek basae wong baron apa bersin? Wahing. Wong wahing iku kan modele beda-beda. Ana wong wahing niku hacing. Ana wong wedok niku nek wahing hak pret. Lho wonten kok. Ana wong wahing iku karo nyebut jenenge bapake Hasyim. Kula gadah mbah kula riyen pas tasih gesang niku nek wahing kaya wong muring-muring. Asline gak muring-muring, cuman wahingnya kaya wong muring-muring. Ngah. Iku wahing. Lah Abu Daud niki mau pas kapal jalan, Abu Daud niku kepireng ana wong sing lagi wahing, terus wong sing wahing niki mau ngucap alhamdulillahirabbil. Akhirnya Abu Daud bilang apa? Yarhamukallah. Tibake wong sing wahing niki mau jawab yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Napa Bu? Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Napa bareng? Manten ngoten Abu Daud ngomong tenggene supir kapal, "Wis Pak, sampeyan jalan maneh." Supir kapal heran. "Loh, ngono tok?" "Iya. Sampeyan niku mau ngongkon kapal mundur mek ngono tok. Wis kapal tak soro-sorono mundur sampeyan mek ngono. Ngono. Ngono." Ya Allah Mas, bati-bati aku mundur no kapal. Ya gak Mas, itu penting menurutku. Ternyata Bu, di tengah-tengah perjalanan, ketika kapal ini tadi berjalan, tenggene tengah-tengah perjalanan niki wong sak kapal niki wau kabeh turu. Ketika wong sak kapal kabeh niki turu, ternyata wong sak kapal niki wau kabeh tilem. Ketika wong sak kapal kabeh niki tilem, ternyata wong sak kapal niki wau kabeh sare. Ketika kabeh wong sak kapal niki wau sare, ternyata wong sak kapal niki wau sapa muni ngorok. Tertidur. Anehnya wong sak kapal sing turu niki wau ternyata niku bermimpi. Mimpi nopo? Aneh niki lho, ngipine padha di waktu yang sama, dengan mimpi yang sama, di situasi yang sama, dan turune bareng kabeh. Ngipi nopo? Ternyata kabeh wong sak kapal niki ngipi ketemu ana wong lanang gawanteng. Pokoke gawanteng teng kaya bojoku. Oh ya lo bojoku dhewe yo. Hah? Ningali bojone tak singgakno nang kono. Gak tak gawa rene wedi jenengan jatuh cinta. Toto apa mau ceritane? Oh iya. Boten. Jadi wong sak kapal niku ngipi napa? Ngipi melihat cahaya. Cahaya ini tadi ternyata mengeluarkan suara. Suara apa? Sesungguhnya Abu Daud telah membeli tempat di surga. Gara-gara napa? Barokahe dungane wong sing wahing niku lho. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Mau gara-gara dungane wong wahing. Makanya nek abah yai kula nek ngendikan, nak njaluk donga ya aja pilih-pilih. Ketemu karo sapa wae njaluk donga.
Ketemu karo wong njaluk donga, dongane kula. Ketemu wong njaluk donga, dongane kula. Mboten usah pilih-pilih. Aja donga, Bu. Kula jenengan kumpul mawon gak oleh pilih-pilih. Cuman kan wong-wong kadang-kadang saiki pilih-pilih. Apa mana ibu-ibu kumpul pilih-pilih. Nek karo sing sugih kumpul. Nek karo sing ra duwe ora kumpul. Wonten tiyang kados ngoten niku. Kathah. Malah kadang nek ketemu karo wong sugih, disapa ora karo-karuan. Ya Allah, Mbak, sampean kok cek ayune, Mbak. Kok tambah ayu. Barang disapa karo sing ra duwe, Assalamualaikum. Gak level. Wonten apa kata? Malah kadang ibu-ibu iku nggih sing dadi penyakit. Nek karo sing sugih besti. Nek karo sing ra duwe ora besti. Wonten tiyang kados ngoten. Tiyange dugi ten mriki. Kudunge werna ireng. Berarti kan ngoten niku pilih-pilih. Wong njaluk donga mawon kula jenengan mboten asal pilih-pilih, minta doa kepada siapa saja karena kita tidak tahu doa siapa yang akan diijabah oleh Allah. Jenengan kepengin anak-anake soleh-solihah, kepanggih kali sinten mawon dongakno anakku ya. Ojo sampai sing metu teko lisan iki omongan elek-elek. Apa meneh nek ana ibu kadang dicubuk anake rodok gak penak titik ngono ngomongi aneh-aneh. Sampeyan anake piro, Mbak? 3. Anakku sing pertama iku ya Allah wis karu-karuan nuwakal. Hati-hati, Bu. Itu bisa jadi doa. Sekarang kalimatnya harus dirubah. Anakku sing nomor 1 ku ancen rodok hiperaktif. Sapa ngerti meneh iku sing paling soleh. Jadi doa yang keluar dari lisan ini harus doa yang baik-baik. Jenengan semerap mboten ana ibu-ibu ngomong doleki anake dolen. Lah yo nang ndi anakku iki dolen ra mulai-mulai jarno kono. Gak usah mulai pisan cek kentir nang kali. Menesuke kentir nang kali. Niku wonten, Bu. Kenapa? Karena ibu itu jimat. Sing metu teko apa bosone lambe mriki napa nggih? Lambe kasar. Aluse napa nggih? Sapa ngomong cangkem iku? Gak oleh. Cangkem niku kasar mboten nangsal. Nek tenggene Surabaya niku bosone congor. Ini gak congor ya cocok. Kalau ala Nabi Muhammad. Tutuke lisane ibu niku jimat. Makanya kadang-kadang ibu-ibu ngomong sak kecap gak kerasa kalau diijabah karo Gusti Allah. Insyaallah anakku kok cek ganteng ya. Asline ya gak pati ganteng. Gara-gara ibuke ngomong anakku kok cek ganteng ya. Ngono iku lho oleh bojo awaju. Gara-gara napa? Ibuke ngomong anake cek ganteng. Sing beda sing rodok miris malih kadang-kadang ana wong tuwa niku ya ngono iku anakku wis ra pati ganteng ya gak pinter ngoten niku kan berarti menjadi afirmasi yang tidak positif. Makanya jadikan afirmasi positif, omongan niku sing apik-apik. Anakku insyaallah dadi anak-anak sing soleh-solehah, anak-anak sing apik-apik, anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Amin Allahumma. Mergo arek cilik iki sawangane gak ngerungokno, Bu. Ana arek lesehan karo nggawa kayu ngono iku. Ngerungokno lho uncal-uncalan kayu. Sampeyan gelem rene ta? Sing nggawa kayu niku purun disangoni napa mboten? Nggih, sing purun disangoni sing pundi mriki. Kamu warna merah mau disangoni? Baju merah mau sini cepet-cepet ajak kancamu siji. Nah, ya cepet, ya wong loro ayo, cepet. Ya ayo. Tak hitung sampai 3. Nek sampai 3 gorong nyampe kene gak sida tak sangoni. Cepetan. 1 2 3. Loh, nyeker. Rere. Tak sangoni mriki. Pinter. Salim sing bener, irung. Namanya siapa? Ayub. Hah? Ayub. Nama panjangnya? Ayub Nasrullah. Ayub Nasrullah, tak tuku ilu. Cita-cita pengen jadi apa sayang? Gak tahu. Sampeyan pikir ya, cita-citanya pikiran dhisik. Ada mic lagi? Cek. Kamu namanya siapa? Pegang. Namanya siapa? Hah?
Aska. Aska. Nama panjangnya? Muhammad Ataya Alaska. Kelas berapa Aska? 5. Kelas 5. Cita-cita pengen jadi apa? Iki gak ono sing duwe cita-cita ta. Saya Aska mikiro. Ayo, kamu sudah nemu belum cita-citanya? Polisi. Polisi. Kamu. Kamu pengen jadi polisi apa? Siapa ngomong polisi tidur itu? Kamu kenapa pengen jadi polisi? Gak tahu. Gak tahu. Ngomong tok. Kamu cita-cita pengen jadi apa? Main sepak bola. Pemain sepak bola. Ya, gak gol-gol apa mau nek lemes ngene. Nih, pegang. Dengarkan aku ya. Setiap bisa menjawab satu pertanyaan tak kasih 100.000. Kalau 2, 200.000. Kalau 3, iki lapa sih wajahnya metenteng kabeh kaya ngene iki. Guyu nang mek. Hehehe. Ayo guyu. Hehehe. Ayo kamu hehehe. Loh hehehe. Ayo guyu hehehe. Loh kau no suarane hehehe. Ndi suarane guyu. Suarane ndi? Hehehe. Hehehe yuk. Kamu pegang. Dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan ya. Orang-orang yang dudukno. Tidak boleh ada yang mengasih tahu. Kalau ada yang mengasih tahu pertanyaan batal. Dia balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau kamu bisa menjawab dengan jawabanmu sendiri meskipun salah, tak sangoni 1.000. Duh, wajahnya gak seneng ngono iku. Ngapa sih dari sangoni pernah? Dijawab, si dari sangoni pernah? Sido. Iki dicedekno neng ininya, apa? Dicedekno neng lambene nggih. Pertanyaan pertama. Sik nggih. Panitia nyuwun tolong jenengan suwunaken yatra teng garwa kula. Apa sih? Yang njaluk duit dhisik. Hah? Naik mah. Kenalan katik. Meriki. Oh, masya Allah. Tepuk tangan kagem panitia. Mantep ya. Cepet, sacet. Amit ye, Mbak cantik. Meriki. Ya, di duit lagi. Oke. No, wajahnya gak seneng ngono iku. Siapa? Pertanyaan pertama, siapa nama orang yang meminta memundurkan kapal untuk mendapatkan doa yahdikumullahu wa yuslihu balakum? Daud. Siapa? Daud. Tepuk tangan dulu. Berarti kamu mendengarkan ya Le? Dijawab, mendengarkan? Mendengarkan. Ketawal mau mendengarkan? Alhamdulillah. Tak kasih kesempatan untuk disangoni lagi. Kata Rasulullah, Rajab itu bulannya siapa? Dipakai mic-nya. Allah. Sya'ban bulannya siapa? Ramadan bulannya siapa? Allah. Hah? Bulannya Allah kabeh. Iya, sak donya ancen nggone Gusti Allah kabeh. Wis ngene. Wis, tak kasih pertanyaan yang gampang. Sebutkan 10 malaikat Allah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Bisa, kamu pasti bisa. Jibril. Kurang banter. Jibril. Kurang banter. Jibril, Mikail. Pinter. Israfil. Aja ditokno. Israil. Pinter. Mungkar. Pinter. Nangkir. Pinter.
Supri. Ridwan, Ridwan. Pinter leh, pinter. Telungkas. Atit, Atit, pinter. Selamat. Wis gak apa-apa, 100.000 lagi buat kamu, tepuk tangan dulu. Tak doakan kamu jadi anak soleh. Nyon tolong iku mbak hadiah mbak cantik. Nah, mereka. Tak paringi larutan cap kaki 3, tepuk tangan dulu. Pinter. Wes mikir kayak no kancane. Nah, pinter. Wes balik soleh. Hehe, guyu dhisik. Kayak kerungunan kene, hehe kurang banter. Ini anak pinter. Oke, siapa tadi namamu sayang? Aska, Aska. Pertanyaan untuk Aska, mudah saja. Tolong bacakan niat sholat subuh. Sholli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Tepuk tangan dulu. Makasih. Muni apa? Makasih. Hah? Makasih. Sama-sama lah, sih kok kayak wong durung mangan ngono iku. Kamu kesini tadi sama siapa Kak Aska? Putih. Hah? Putih. Ibu nggak ikut? Ibu kemana? Ya, di rumah. Oh di rumah. Bapak? Di Malaysia. Oh bapak di Malaysia. Kamu punya adik? Punya. Berapa? 1, 1. Berarti anak ibu ada berapa? 2. 2. Kamu anak pertama. Cita-cita tadi pengen jadi apa sayang? Main sepak bola. Kenapa pengen jadi pemain sepak bola? Ini bolane ucul nek awakmu koyo ngene le. Ya wes, tak kasih kesempatan untuk jawab lagi. Siapa nama ibunya Rasulullah? Fatimah. Hah? Fatimah. Fatimah. Aminah. Siapa leh? Aminah. Tepuk tangan dulu. Kita paringi. Makasih. Ya, saiki muni ngene le, cekel. Ngadep ngarep, muni. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yuk. Jangan lupa minum cap larutan. Loh. Larutan dhisik. Ngene, engko nek apik ngomongnya jelas tak tambahi maneh 100.000 ben 300.000. Ayo, sing apik ya. Yuk. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yuk. Jangan lupa minum cap larutan. Ya Irwana ya. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Pasti bisa. Tuh 2, 3. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Tepuk tangan dulu. Le, saiki basa Jawa. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Yuk. Ben orang ngelu ngombene cap larutan sikil 3. Larutan disele. Larutan cap sikil 3. Ya. Ben ora ngelu. Ben orang ngelu ngombene cap larutan sikil. Aja gopo cap. Larutane dhisik. Ayo, ben ora ngelu, tuh 2, 3. Ben orang ngelu Ngombene larutan cap. sikil 3. Tepuk tangan dulu. Berarti sikile ana pira? Sikile ana pira? Sikile. 3. Ya? 2. Sikile sampe lho ana pira? Ini tak kasih 300.000 buat kamu. Semoga jadi anak yang soleh. Tepuk tangan dulu untuk Aska. Oke, sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, mugi-mugi Aska jadi anak sing soleh. Cita-citanya tercapai dan orang tuanya juga bangga. Sing hadir mriki ugi gadah putra-putri keturunan sing soleh-soleha. Karena nyuwun sewu Bu, anak-anak yang soleh-soleha itu juga terlahir dari keluarga yang juga soleh-soleha. Anak-anak yang baik itu juga terlahir dari keluarga yang baik, di mana akhlak itu adalah tingkah laku yang menjadi kebiasaan.
Maksudnya bagaimana? Yo tingkah laku sing api-api. Wong tuane ngajari, ayo nak, nanggone omahe tanggane ngucap napa assalamu alaikum. Ketemu karo sing luwih tuwa, napa Bu? Salim. Niku apa maneh mari disangoni ya kan. Kene kudune napa kudune? Kudune salim. Wong mari disangoni kok gak salim. Kudune kan salim. Mari disangoni kok ya gak salim. Berarti anak salah ya le. Monggo. Pundi hadiah wah niku damel sampean. Dari larutan cap kaki 3 wis. Mangan sing akeh le. Pemain sepak bola kok lemes ya bolae melayu le. Alhamdulillah. Selamat. Ayo selamat tak paringi niki mawon. Selamat tak paringi niki. Ini untuk selamat. Oke. Nih di sini. Kenapa kok malu-malu ngono iku? Ya kita paringi untuk selamat. Wes. Enggak, wes. Wis balik ngono. Sampeyan balik nggih? Ya sampun. Ya semoga selamat jadi anak semoga jadi orang yang soleh, ahli ibadah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, maka dengan berakhirnya percakapan kula dengan selamat tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Apa itu? Pengaosan, mugi-mugi barokah manfaat. Kula ilingaken malih Rajab niku wulane Gusti Allah, Syakban niku wulane Kanjeng Nabi, Ramadan niku wulane umate Kanjeng. Kawula nyuwun agungipun pangapunten mangke ditutup kalian doa, jangan beranjak sebelum ditutup doa. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula, jangan lupa minum larutan cap. Kawula tutup al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi
فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد به الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد الله سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك. صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين